artise. Ganti artise mak. Oh, artise iki sik akeh. Wektune sik dawa. Ganti sapa mak iki? Ganti Mbak Putri Nihaya iku tuh dijumenengake. Gawe support sing gumyak mak. Heeh, disupporti sing gumyak, Cok. Monggo Mbak Maya minggah wonten ing pepanggungan jumeneng jumeneng jumeneng. Monggo monggo. Sugeng dalu Mbak Maya. Kok Mbak Maya? Sugeng dalu Mbak Putri. Piye to? Kleru. Wah, kleru. Ngapurane Mbak. Kok kebayang-bayang Mbak Maya terus ki napa to Mas sampean ki? Maraya aku ki gak nyawang kono, aku nyawang kene. Dadi gak tek paham iku. Nggih. Gak tek paham. Selamat malam, Mbak. Sugeng dalu. Selamat malam. Paring asma Mbak Putri Nihaya sinten lho. Nggih, dipun tepangaken nami kula Putri. Putri. Nggih. Jangkepipun. Putri Putri Nihaya. Oh, Putri Nihaya wis ngono tok. Nggih. Oh, Putri Nihaya. Sampeyan napa to Mas kok gak gelem nyawang Moh aku aja. Ket ndek mau kok menghindari pandanganku terus loh. Tapi tenan loh, sampean gak gelem nyawang aku, gak gelem nyopo aku. Padahal tak sopo Mas, ngono sampean mung mesem tok karo. Sik nek mau nyopo kapan? Mau pas aku macak mau tak sopo Mas, ngono sampean mung mesem tok. Lian-liane dijak omong. Aku rada jual mahal lek perkara iki. Lah iya, kok ngono ya lan apa to? Oke. Mbak Maya daleme pundi? Kaget aku. Ini kok Mbak Mayane to? Mbak Putri. Mbak Putri. Aku tak medhone wis Gak sajake sing ning kene. iki lho apa jenenge sing paling penak dihafalke jenenge Gur Maya. Gampang. Maya. Lah jane jenengku Putri iki ya akeh lho. Jeneng Putri iki ya penak dihafalne lho. Ya, Pancene sampean kebayang-bayang Mbak Maya terus. Ngono lho. Ora kebayang-bayang. Garai apa ya? Lemu ngono. Senenganmu sing lemu-lemu Oh, ngono. ndak, ora. Iso tekan kono ki aduh Lah, aman. les apa ora to? Ora, heeh. Aku ki sawangen to Sik jenenge to. ngono. Madhep rene to. Rene ya. Lha ya aja. Lah ki nyawang sapa? Nyawang pengendang lho. Kon Wis sithik tok ae wedi aku. Weh, aurane iki lho Sampeyan masalahe. tau dijatuh cinta karo aku ta? Genae to, mbak ya disawang saitik ngono lah. Saiki ya. Heeh, pengen Wis. roh aku jajal. Jare Mbak Maya ganteng apa ya tenan? Heeh. Ya jane aku jane yang ganteng mbakne. Ganteng miturute wong-wong. Ganteng kan gumantung sing nyawang to asline. Lah ya aku ya pengen nyawang aja meng wong-wong tok. Wah lah iki. Ya aku kan apa sepisan iki to karo sampean. Heeh. Nembe sepisan iki Engko to. dipindho neh Mbak kapan-kapan ya. Engko dipindho meneh. Heeh. Nek perkara mindho sampe mbuhne gampang. Ya wis pancen dalange niki jual mahal nggih Pak. Ora. Sik salaman sik. Salaman sik. Nggih. Loh. Nggih atuh. Lho ndi? Lho gak dikeki sangu. Ora nek Mung sangune. salaman tok. Wis mau ngarep pisan. Loh, piye lho mung salaman tok. Nggih, jenengan daleme pundi, Mbak? Kula daleme Pace. Pace ini pundi? Pace kan kecamatan. Desane. Desane Mbanaran tapi kula gadah mbah teng Sukamara mriki. Waduh, Sukamarane pundi? Ndoro Geneng. Ndoro Geneng. Oh, nggih. Kaliula niku lho, Pak. Kaliula. Nggih. Berarti lor niki. Lor ril ya toh. Lor ril ya toh. Nggih. Heeh toh, Mbak. Lor ril lho, bener toh? Ya jal balenono. Lor ril. Sing cepet. Lor ril.
iso aku. Lor ril, lor lir. Lak ngomong iki terbata-bata tapi lak bahasane Mbak Maya kok iso jelas. Ngungun aku. Nggih, Mbak Maya wis juas e. Aku wis sepiro suwene nek ku sekolah iki yo lagi ngerti yo sampean dino iki lho, Mbak. Lah pancene aku ora tau mbojok, pancen sampean iki jual mahal. Ora, Mbak, aku encen gak ngerti. Aku ngerti mergo dikandani iki lho. Dikandani lek pri warung bakul kopi Brebeg lho. Asline ya kandani. Nek sinden jos, Mas. Pundi lek? Mriko Pace. Sopo jenenge? Mbak Putri Nihaya lah iki. Langsung aku goleki nomor kontak sampeyan to. Nah, lewat sing Jaipong kuwi Mas Tio kuwi ya. Njaluk Mbak Putri Nihaya dikontaki aku njaluk. Nah, diweni langsung tak WA ya to. Iya, tapi ya cuek ngono karo aku mbah napa. Ora lho jane. Padahal profilku ki wis tak kei sing ayu ngono njajali. Pokok cuek ki napa batinku cah iki. Lah ayu mung ketok separo. Lah iki lah ketok kabeh ngene ra gelem nyawang. Mbok ketok separo ngomongnya piye-piye ngono. Ya. Ya wis. Nembang mawon nggih, Mas. Nggih. Oh. Mas iki kok endut-endut ki aman apa ora to? Aman wis to, mbok jlok-jlokne ra apa-apa. Nggih. Ajeng paring lelipur apa, Mbak? Tetembangan menapa niki? Kula mboten saged lak tayupan no. Wah, niki wonten niki sinten ngeten-ngeten. Mbak sampean milih niki jing miring sanga kidul sangkuriang. Serampat niki khusus mengke serampat. Nah. Anu kula apa niku? Apa to kuwi sing manuk-manuk kuwi lho, Mas. Manuk-manuk. Iya. Apa manuk-manuk? Podang kuning. Oh, podang kuning. Kok manuk-manuk. Wah, aduh iki wis sajake kok. Lah mau sing sitoke wis bahas manuk iki bahas manuk meneh yo. Loh, podang kuning kan ya manuk toh. Ya aku ora salah toh. Napa podang kuning ditayupne ngoten? Wah, lah nggih niku. Nggih. Gas niku nggih. Wes. Podang kuning nggih. Monggo, Pak. Menawi badene nyawer. Monggo mriki mboten napa-napa. Ora wani kabeh karo aku napa to jene wong lanang-lanang. Lah kandhane iki lho, Mbak. Sampeyan iki janjane iki dedeke iki ya oleh to. Dedeke oleh. Aku mau nalika nyawang sampeyan, aku asline nyawang ya. Ning ora konangan to. Nyawang ning ora konangan, nyawang iki pas dandan kae to. Dandan kae terus bareng sabar. Oh lah iki. Nggih, siap. Nggih. Monggo. Nggih, wonten sing minggah panggung. Namine Pak sinten niku? Namine Pak sinten? Pak Suwadi. Suhardi. Jenengan teng mriki mawon nembang kalih kula. Lha napa? Lha napa, Pak? Saged joget, Mbak. Anu, Mbak. Lah Suwardi. Nggih. Monggo kanca-kanca